Hello para investor lan pedagang sing dikasihi. Matur nuwun kanthi sanget kanggo mbantu proyek kita. Kabeh bentuk bantuan ana ing katrangan video iki. Para pamirsa ingkang kinurmatan, mangga wanehi video iki kanthi jempol kraton. Kaya sampeyan penting banget kanggo nyebarake proyek kasebut guru, markets. Saiki kita bakal bandinggek indikator dasar perusahaan Saiki Nouvelle Monde Graphite Inc., ticker NMG. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit tanggal 15 Juli tahun 2024. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Nouvelle Monde Graphite kalebu subkategori. Colminers, 14 organisasi melu evaluasi. Iki luwih utawa kurang wakil. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Ayo deleng saben parameter kanthi luwih rincin ing ngisor iki. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Kita ngajak sampeyan kanggo njupuk dipikir nyedaki ing saben pratondo perusahaan. Akses menyang meja kanthi klasifikasi tiker gratis lan gratis. Aku njaluk sampeyan nyebarake rilis iki ing jaringan sosial sampeyan. Dadi, kanca-kanca, kita pungkasanipun miwiti. Kapitalisasi pasar perusahaan Nouvelle Monde Graphite kira-kira $0,2 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $24 miliar. Nouvelle Monde Graphite nuduhake 0,864%. Iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $0,04 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $14 miliar. Nouvelle Monde Graphite Inc. nuduhake 0,264%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Nouvelle Monde Graphite Inc. ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 0,864%. Kapitalisasi neraca iku 0,264%. Iki 69% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori. (1) Evaluasi perusahaan pungkasan Nouvelle Monde Graphite bakal diwanehi ing pungkasan review. Mangga mirsani kemajuan riset nganti pungkasan. Perusahaan sing diteliti duwe utang $0,026 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 65% saka usaha perusahaan. Evaluasi kewajiban finansial perusahaan, lumayan, 0 poin. Imbangan rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 7,5, sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo bati dibandinggek karo subkategori. Ala banget, -2 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi -$47 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjure 12 sasi ora dingerteni. Kang ala kanggo prospek perusahaan. Taksiran bati ngarep samestain dibandinggek karo perusahaan ing subkategori. (1) Nilai perusahaan kanggo imbangan revenue yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,1, kang luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandinggek karo indikator perusahaan ing subkategori. (1) Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue maju kanggo sabanjure 12 sasi ora dingerteni. Lan iki ala kanggo perusahaan. Evaluasi indikator sales masa depan sing digambarake dibandinggek karo indikator ing subkategori. (a)
-1 titik. Yen sampeyan kasengsem ing analitik iki. Banjur, ing kasus iki, aku njaluk sampeyan langganan saluran kasebut lan klik lonceng. Gratis kanggo sampeyan bakal mbantu nyebarake proyek iki. Wates punika 0%, karo rata-rata ing subkategori 14,8%. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 14,8%. Taksiran margin dodolan dibanding karo indikator perusahaan ing subkategori, bisa ditoleransi, -0,5 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah personel subkategori yaiku 0,502%. Sing 72% kurang saka bagean kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ora seimbang ing rega saham perusahaan Nouvelle Monde Graphite Inc. Mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kota kanggo saben pegawe perusahaan punika $1.678.000. Lan kanggo subkategori $975.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 72,1%. Perkiraan jumlah modal pasar saben karyawan dibanding karo indikator perusahaan subkategori. Lumayan, 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu perusahaan yaiku $0.000. Kanti rata-rata kanggo subkategori, $129,9.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Ngira bati saben karyawan individu dibanding karo indikator perusahaan ing subkategori. Lumayan, -0,5 poin. Bagian dodolan saben karyawan perusahaan $0.000. Miturut subkategori $879.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Taksiran revenue saben pegawe perusahaan dibanding karo indikator ing subkategori. Lumayan, -0,5 poin. Volume transaksi dodolan ana 0,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 5,8%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Nouvelle Monde Graphite. Dene ing subkategori tataran RC 1455%. Teknis, enggo bareng subkategori kang diregani luwih saka perusahaan Nouvelle Monde Graphite Inc. Banding dinamika rega saham perusahaan Nouvelle Monde Graphite lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Nouvelle Monde Graphite Inc. nuduhake owah-owahan -41,1%. 24,4% ngelawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki orang ngomong apa-apa definitively. Nanging kita kudu embudidaya kasunyatan iki ing atin. Sadurunge nuduhake skor final, please kindly takon. Nggawe penilaian perusahaan Nouvelle Monde Graphite Inc. ing komentar kanggo video iki. Asil total punika, -7,5 saka 10 tiktems. Rata-rata kanggo subkategori punika -0,1 tiktems. Yen katon banget wiyar, ing pasar saham ing umum. Kita waca sing skor rata-rata kanggo pasar saham US total 0,3 tiktems. Marang skor -7,5 tiktems kanggo perusahaan Nouvelle Monde Graphite. Ayo menyang meja pesenan, kasedia, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan dening sistem informasi regane saham guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinet. Minangka asil saka rega saham Nouvelle Monde Graphite. Guru, markets.
Bukak menehi hasil amarga kasunyatan sing novel monde grafit, salah siji saka perusahaan paling overvalue ing subkategori. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets. Sampeyan pancene minangka pamirsa sing paling keren ing planet iki.